Nduk. Niki Mbak Rizky, maka. Mbak ya mesem rang ubedae apa? Mbak ya guyu susah bedae apa? Kerja apa sing kata poe janji. Aja ewo, aja nasa tuwa. Naten aku uga taksih lae janji. Mesemo tansah tak enteni. Yo bareng aku diururi. Aku matone kumame mesti asembe. Niki wonten serat ucapan Wilujeng Rawuh lan Wilujeng mirsani keluarga Bapak Agus saking Semarang. Oh nggih. Wilujeng Rawuh Pak Agus. Nggih. Pak Dik, iki ditepangke kembaranku. Sapa? Iki, Kembaran di. iki lah Mbak Rizky iki. Mbak iki lah. Kembaran. Iki? Heeh. Iya karo kowe kembar. Nggih ta. Ning iki upamane nggon anu gubuk kono, Ya. iki tugu tengahe. Lah kowe pageri. Wong dedeke we beda kembaran. Sia-sia ta Pak. Wedoke lak padha. Oh ya wedoke. Ha iya. Ayune padha. Jenengmu sapa? Kula Rizky Pak De. Saka ngendi? Saking omah. Kapok ora kowe? Atos omonganmu. Pripun? Ya digodhog Lah sih. pripun to? Alai sapa? Oleh ngenyek atos kok digodhog sik Salah, apa mau rasane. sia-sia Beton iki. kok. Aku kaya portal. Oh, entuk tower gelem ora sinyalmu gen ngadeg. Aku ngene iki lho aku angger lanang dhewe dikeroyok wedokan ngene iki lho. Boten Pak De, ampun marah-marah. Lah wong kowe ditakoni saka ngendi saka omah kok. Lagi leres to. Sakit dadi ini. Oh alamate Mas. Oh alamate. Heeh. Kula saking Monggot Geyer Pak De, Purwodadi. Oh Monggot Geyer Purwodadi. Nggih. Padha karo kae mau, Sinten? bocah kae mau status Oh. wis di bojo. Alhamdulillah sampun gadah calon Pak De. Wis kono. Lah napa to Pak De? Kabeh wis di calon sing urung entuk ya mung jadel jagung tok iki. Lho ingkang ya ayu. Ayu lho Pak De. Arep golek nyang ngendi-ngendi. Nglirik marang wanita ngendi wae. Yen pancene jodohmu ki aku lak ya wis diterima wae to. Janjane aku nrimo wong gandeng kowe iki pancen wis. Alah. Padha wae. Engko tak serot. Wis ora apa-apa wis timbangane kan. Mbak Rizky, Dalem. Pak. wonten awala. Nggih. Niki nyuwun kadung tresna Nggih. saking keluarga Bapak Suwarno. Oh, katur keluarga Bapak Suwarno saking Kodhok Wetan Omah. Wih, Kodhok Wetan Omah. Padha wetan ulang. aku mau krungu tak kuwi daleme kono kuwi lho cedhak kono sing tak nggo parkir gerobakku mau ning kono kuwi. Oh nggih. Rp100.000 Nggih. nyonduk Rizky. Matur suwun. Alhamdulillah. Ana lho. Alhamdulillah. Lho Rik, tamani sik. Ampun meri lho Pak Ya, De. Pak Rizky ya. Nek Nggih. rezekine wong apik saleh Nggih. ki pancen ngono kuwi. Nggih. Ora kena dimereni. Iya, no. Mbok sok wono enek sing urung diparingi, urung diweni, urung entuk kaya ngene meri ya ben ya. Sepenting awake dhewe lah oleh dhewe ta ya. Aku ki budal kok omah wis tak hitung bahwasanya tekan kene iki aku ora tiba kemil pokoke. Lah piye ta? Tibane rogoh. Apa itu ana raga? Yo diaturke sik langgam kadung tresna. Ayo. Ya, Nduk. Selamat was katon tejane yen mbok berangkat menjarang aduh kewirang yen
Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken langgam kadung tresna.